nyono medo janji. Metu kono, metu kene, metu terus. Tak dudohne metu kono wae belok kiri lurus. Ngono. Oke, dikasih requestnya. Pasukan jogetnya mana ini? Halo.
alon-alon sampun. Sing nipung bocah cuwirik metik. Kuat. Aja mok tampo. Disoteng. Untuk Mas Arif lagu ini. Minhul budur misla
maraina qatu ya wajasururi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaik anta samsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta ihsi ruwali anta misbahus suduri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika mar'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini hauduka sawfil mubarak wirduna suri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah surai la ilaika wa ma ma qad adala wa mala sallu alaika wa ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ala muhammad sallallahu salam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara wa ja'alahu nasabaw wa sihra. Khalaqa Adama thumma khalaqa zawjatahu Hawwa'a min dilgin min adla'il yusra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi tazawwaja Khadijah al-Kubra wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in at-tabi'in alladhina ya'maluna syari'atahu linnajati fit dunya wa ukhra amma ba'du. Hadratal muhtaramin sagunging para alim wal ulama wabil khusus panjenenganipun Al-Karim Ibn Al-Karim Romo Kyai Muhammad Subakir, ingkang kula mulyakaken hadrotal muhtaramin sesepuh pinisepuh ugi tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, para temarak temanten saking dagangan ingkang kula mulyakaken wa maksudul azam dumateng pinanten saringgit noninggih Kang Mas Bagus Muhammad Mahmudi bin Bapak Rosjam sekalian, ugi Nuril Fadilah binti Bapak Mujiono ingkang tansah berbahagia. Kangge ngawali atur semonggo kita sareng-sareng ngaturaken rasa syukur alhamdulillah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayahipun dumateng kita sami, sehingga kita sami saged angestreni punapa ingkang dados pamuridipun sahibul hajah noninggih Bapak Rosjam sekeluarga kanthi wilujeng lir sami kala. Pramila monggo nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kita sami punika sareng-sareng kita syukuri sekalian. Baik fil lisan wa fil dzihni, wonten manah ugi wonten lisan kanthi wasan hamdalah kala dereaken alhamdulillahi rabbil alamin. Selajengipun selawat ugi salam mugi katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang nedahaken bainal haq wal batil. Nabi ingkang nedahaken pundi nikah, pundi as-sifah utawi perzinaan. Ugi Nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun miyaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin rahimakumullah. Kawula ing mriki dipun dawuhi kalian Bapak Rosjam kapuleh ngatur acara walimah telurus ngunduh temanten putranipun ingkang nami Muhammad Mahmudi kandian Diahayu Nuril Fadilah wonten siang punika. Ananging saderengipun hadicara kita lampahi sarengan langkung rumiyin kawula aturaken utawa kawula wasaken hadicara ingkang badhe kalampah wonten ing siang punika. Hadicara ingkang sepindah noninggih pembukaan dipun lajengaken waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Hadicara salajengipun noninggih barokah doa ingkang nomor sekawan atur pasrah saking kadang besan
ingkang dipun lajengaken Hadi Coro ingkang nomor gangsal Wakil Sahibul Bait sekaligus atur panampi ingkang nomor 6 Sekores utawi istirahat selajengipun ingkang terakhir utawi ingkang nomor 7 Maungidatul Hasanah ingkang badhe dipun dawahaken panjenenganipun Romo Yai Bisri Mustofa. Kranten wekdal ingkang sampun siang ugi panas pramilo. Monggo Hadicara Wali Matelares punika kita bikak sesarengan kanthi wawasan umul kitab ngalaniatina lirida ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dumateng sedaya tamu undangan samingin samiat kala suwun menghentikan aktivitas kranten hormat kalian kalam ilahi lan dumateng panjenenganipun Wasis al-Amin wekdal sak cekapipun kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alladhi la ilaha illa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يشركون بسم الله الرحمن الرحيم وَإِنْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.